Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wa sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati zatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh umpal wonten majelis pengaosan menika. Mugi-mugi dipun catet dening Allah dados amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi yen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya muftian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Tahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 8 Injil piyambak. Nah, wonten hubunganipun kalian soal ngakil lan wofil. Nah, dipun dawaken nek wofil niku bening suk sing dipikir aku arep apa. Tapi lek ngakil saben isuk niku sing ketemu Gusti Allah wis nglakokne apa. Nah, namun wonten niku nek wong ngakil niku mesti cukup. Kalau Allah Ta'ala diparingi cukup, betul perlu mikir gantungan-gantungan kepinginan yang renorno. Wa yafruhu wa faragha yafruhu wa yafruhu utawi yufrihu yufri afragha yufrihu lek diatos napa ngene an yaktiyahu niku dadi wa yufrihu wa yufrihu lan ngobraken ngosongaken sapa Allahu ing ngakil mau dikosongno min jami'il aswali saking sekabehane pira-pira kesibukan. Kan terus mboten sibuk. Sampeyan lampun trima
disukani teh sak gelas nggih nampa lan iso menikmati tenan niku sampean agak sibuk pengen metu golek liyane teh nggih ta nek wis iki baru teh kula mungkin ora perlu ngadeg mara mriku njupuk teh lha soalé kula wis trimo wis banyu teh wis enak yo gedhi gelase jadi bang sing teh pilih ngoten yo kan galung iki sing gedhi mawon. Dadi ku lek kula nampa wonten nyatane sing disuguhne iki ya wis iki. Nah niku belajar nglatih ngoten niku biasane nuwun sewu. Lah mosok menungso mboten oleh duwe kepikir lho sing larang kok apa. Oleh, tapi pijakan kepinginanmu itu harus tetap kamu lambari bahwa apa yang diputuskan Allah itulah yang terjadi. Itu. Lalu yang muncul dari dirimu adalah kemampuan, kesemangatan, kesiapan merasa bahwa saya diperintah Allah untuk memanfaatkan apa yang terjadi itu secara maksimal sebagai bentuk pengabdian kepada Allah. Sampai loro itu sama manfaat loro dimanfaat. Lain kita manfaat untuk ancik-ancik dan semakin asik bersama Allah. Akhirnya saya buka sembarang kali. Alhamdulillah, malah aneh loro alhamdulillah. Niku mergo napa? Mergo banyak. Oh, iki loro. Ini ngoten ora kok. Kenapa kok ya loro ngene? Ora ngono, tapi langsung Allah nekakne loro. Nek pun ngoten wis diakal, ngopi cerdas kok. Iki enek bahan jenenge loro. Iki ben iso dadi ridho piye? Ben iso dadi ibadah piye? Ben iso dadi kemuliaan piye? Bahane loro niku bisa dadi renorno. Sembarang kalir sing dibikin Allah iso dadi pabrik. Nggih ta? Iya aku diparingi apa? Diparingi wedhus. Wah, iki ben wedhus iki manfaat iki. Wedhus iki metu teletone. Oh iya, teletone iki diurapu. Oh, iki terus rabu iki. Oh, iki wong Allah gawe niku ora tau diwahi. Kebiyen ngene wedhus metu teletone, teletone urapu niku lagi pun diwahi kalau Allah. Tegese kena digedhek ngono. Mergo walan tajida li sunnatillahi tabdila. Oh, lek jam yang ngene iki anak sering metu. Iki dimaksimalno manfaate, dienggo olahraga. Ngoten. Ora kok malah aku keberemen lah anak sering tak ndelik ning kamar itu. Ya bumbuan sampean. Iku ora kok napa niku jenenge tidak disibukkan oleh kesibukan-kesibukan. Umpama ana aktivitas itu aktivitasnya benar-benar karena perintah Allah. Dan semua bermutu. Karena enten wong niku sing nyambut gawe tidak ngerti. Nyambut gawe pokoknya nyambut gawe. Maksudnya ngeten urung duwe perencanaan sing kan merindakne Allah. Ndek urung ngerti apa nyambut gawe iki dadi apa. Tapi dhek kepingin duwe ngene ngono. Enten ta nggih? Enten sing ngono iku matok dhisik. Aku kepengin duwe sawah apa. Wah, niku terus sembarang kalir sampean encepne tiga dasar untuk menggayuh sawah apa. Tapi aku saiki karo Allah diparingi apa? Oh, aku diparingi traktor. Iya traktor iki dimanfaatne maksimal. Dimanfaatne kemawon. Nek perlu sampean rada loman. Manu tangga-tangga nggih jenengan nek butuh traktor kula sampean gawa pokoke semen sampean solari. Ngono butuhe nggih iso urip nganggo solar, lan niku bocahe sing lakokne niku sampean rokoke kaya mangan mawon lah. Pun niku dimanfaatne bareng-bareng. Mesti sampean muni ngono bojone sing kaprah-kaprah. Abah iki ngawur ae kira-kira. Nggih. Aku ora dibagi padahal upama ngono tenan. Sama nek ngono tenan. Iku liya dina. Lah iya aku yang duwe sawah butuh digarap iki. Terus nanu ibu-ibu sing traktore ndek kene wis dinggo kok.
Anu nggih tulung sampean wangi tandur ora usah bayar niku. Tulung sawane wae matur. Lha gak nanti sama juga. Sampan mun sewu niki nun sewu upama sampean dadi lurah. Upama sampean dadi lurah. Terus sampean oman. Walah ora sak urunge dadi lurah ya wis mangan saiki dadi lurah oleh bengkok ya panggah mangan wis bismillah aku tak ibadah tenan iki kiriman kok Allah tak manfaati kawula Allah upama niki usul untuk lurah-lurah. Dek menawa dinggo tenan lah untung rakyate. Pokoke bengkokku sing bengkoke 12 bau. Ya jenenge bojo anak ya perlu duwe cita-cita wis sak pertelone. Sing sak pertelon tak berjuang. Sing rong pertelon, sing sak pertelon maneh dinggo nyukupi kebutuhan administrasi ning wong dadi lurah. Mergo dadi lurah tamene ndak akeh. Ini kan ya butuh penyelesaian itu sing sepertelon tak ada kepentingan keluarga lan rumah tangga. Cukup gak cukup ya kuwi. Jadi orang kok terus wah kurang akeh itu kurang akeh lah akhirnya suratnya didol, stempelnya didol, lalu tanda tangan didol. Wis marahi terus KKN bareng ngoten niku. Saat ini apa sing ana iki ana 12 bau wis dibagi. Sepertelon untuk sedekah, sepertelon untuk kepentingan diri sendiri, sepertelon untuk keluarga. Wis, tolong bau. Telung bau niku nek cara sakniki perkiraan. Telung bau niku sak panenan asal pinten Pak? Cara terbitan. Wis 6 kintal lah, sak 6 kintal ping 5. Ya 3 ton. Kalau zakat kalau macam-macam ya karek 2,5 ton. Sebaune. Lah nek telung bau ya 7,5 ton. Wes 7,5 ton iki aku ora melok duwe iku kaya masyarakat. Nek perlu ora usah mlebu omahku. 7,5 ton langsung, ora usah ditimbang. Pokoke sak glangsing kok mbok rondo kono. Wis anu wis didudu wis. Wes niku sampean dadi lurah kan jabatane 5 tahun atau 8 tahun. Kabare arep 5. Sampean dadi lurah 2 tahun. Ini mungkin masuk tahun ketiga. Niku mbok rondo sing sampean kei sak glangsing iki ora usah dikomando. Anu Pak Lurah kapan ajeng tandur? Kalau tak melok. Jadi mungkin sawah sampean tekan sawah sampean sing sepertelon sing 2 protelon nggih, sing ora katut sampean sediakno. Niku katut kegara. Sasui. Mboten mungkin. Kok terus Gusti Allah ngejane mboten mungkin. Cuma umpama niku biasane ora sabar, ora telaten. Kadang mengguru napa ngiritno duit ning kelangan kanca, kelangan dulur, kelangan kesempatan diperhatekno Allah. Kadang-kadang menujur-ujuran perkara salah sakilan, tapi kelangan dulur, kelangan macam-macam. Gak duwe sifat ngalah, gak duwe sifat napa ngerti iki manfaate kanggo apa titipan karo Allah niku. Lha titipan jenenge ra melok duwe to. Nek ora melok duwe ya duwene sapa karo sing duwe to. Lah sing duwe Allah jare Allah lha nek apa-apa kon infak lha kon lentekne. Kudune ngoten. Nek golek sing teko sawah engko, ngoten lho nggih. Nek sing teko niku sing ora penak. Sing teko iku sing ora penak. Kok cengklok sikile dengkule lara iki. Kita umpah. Iki mesti ana apa-apa sing manfaat. Iki lah mergo aku ndek nenane iki bar nyuwebeti apa nyebeti wedhus sampai wedhuse kejengklok. Iki kira-kira piwalese kira-kira. Ya semoga lah ini aku gak ngutang neh iso ora perlu dihisab maneh. Alhamdulillah ngenteng-ngentengi hisab lho ngoten. Jadi blas urip niku tegar tenang. Mboten tahu enten kok rasa ciut-cilik ngono mboten. Tenang tegar santai. Apa sing ana dimanfaatne sing ora ana rasa digoleki lho penak. Lha niku dadi efektif kok. Nggih ta? Dadi efektif. Isone mlaku-mlaku, isone berangkang-berangkang, isone mondel-mondel, isone sepeda motor. Nek sakit ngoten mungkin lah efektif. Mboten kaya kula. Budal ngaji kok lek gak nggo mobil mah.
Malah diwaras anu mobilnya rusak, ora iso budal. Padahal ya bis liwat sliwer lah ora mbok manfaat lah dia apa bis liwat sliwer. Nek bis liwat buat tekat belum ada buat tumpai lah ya jadi. Oh, mestinya kan ngoten. Mereka kan membatasi diri kan. Aku pengen numpak mobil lah kuwi. Malah ana bis ora ketok-ketok. Aku esok-esok ngene iki pengen sego pecel lho. Niku nek sego wadang ora dianggap. Padahal sego wadang itu digoreng ya enak. Akhirnya terus malah ono kepinginan. Niku jenenge suhul malah sibuk. Lah nek ngakil mboten sibuk. Wa yurdiya lan banjur maremno gawe marem sapa Gusti Allah ing si ngakil wa yukira lan ngantengaken ngademaken sapa Allah ainahu ing atine si ngakil adem anteng ridho bima kelawan apa wae yukimu kang manggoaken sapa Gusti Allah hu ing akil bihi ing dalem ma rupane min amalin nyatane saking pira-pira penggawean tumandang apa wae sing dimakomno teng piyambake niku diterima dienggo pengantengan ati diterimani dadi ora sibuk ngurusi liyane. Aku kok isu-isu karo Gusti Allah kok wis diceluk wong. Karo Allah digawe diceluk wong. Isu diceluk wong. Menjauh Pak Yai apa? Anu diaturi Pak Dukare menapa niku badhe menapa nyemplung griya jenengan dengan dongane alhamdulillah. Ya muga-muga niki minangka bentuk silaturahmi. Itu dongane pirang-pirang kok omah Rasulullah. Wah iki lak jaga rencana aku. Wah aku arep ngono iku mung suwe ra kepethuk bojo. Iki jawane isuk iki mang arep ngajak bojoku tak jak nglencer jalan-jalan isuk-isuk ngono. Lah kok malah diundang tonggo. Lha terus Rasulullah ngoten terus sibuk golek alasan dia. Anu aturno Pak Dul Karim terus ngapusi. Anu nembe masuk angin lho. Malah golek-golek perkara. Akhirnya masuk angin tenan. Lah ati ini masuk angin lho kok. Gitu. Padahal jane kok gelem penak malah ditampa isu-isu kok wis diundang wong kon ndungan nggih. Alhamdulillah ya Allah. Mbok menawi niki sing langkung manfaat, panjenengan paling manfaat. Akhirnya terus pikirannya cerdas kok terus dihitung. Apa ya kira-kira manfaat? Siji silaturahmi. Nomor loro suwi gak petok tangga iki lek petok nek tangga 5-6 kena dijak dian bek menoleh informasi. Jareke silaturahmi nambah rezeki, nambah umur. Sapa ngerti upama aku ora diundang terus mlaku-mlaku bek nyetir dhewe, ambek bojone lek ambek sopir kan gak enak ya nyetir dhewe, ngono lho. Terus nyetir dhewe sik ngantuk nyetir dhewe terus nabrak terus piye? Oh, iki aku berarti diselametno Gusti Allah. Iki aku dipethokno tangga. Lah akhire omong-omong pethok tangga kae. Kabar itu sendiri kok anu ora muncul ya anu. Lagi terus muni nggih alhamdulillah mboten patek petok tangga tapi oleh kanca ujul pirang-pirang Blitar kula. Lah nek sampean duwe dagangan sampean titipno kula dolan teng Blitar laris nggih teng mriko. Wah nek ngoten ya omong-omong terakhir kan terus enten semacam cair gitu. Lah iki manfaat. Ora kok malah Urono sakjane arep jalan-jalan mbek bojone diundang tanggane mbek dongane betul. Ayo Fatihah. Iya akhire sing di omah ora kerasan. Terus bojone muni ngene sing napa sing di omah yo. Tumbene aja kon dungani Pak Imron. Ora mandi. Ya malah ngono. Nek dongane udah betul medeni malah. Mergo napa atine angen-angene liya. Ora gelem nampa. Ya pokoke ngamal apa sing ditekakne Allah nggih niku sing ditandani ngoten penak. Ayuridu utawa nekaken sapa Gusti Allah ing ngamal hu ing abet alai ing atase abet rupane
min ahwalin saking pura-pura keadaan. Baik yang datang itu berupa aktivitas ataupun yang datang itu berupa suasana dan situasi pada dirinya sendiri. Bedanya ini namung papat kok keadaan itu. Bedanya namung papat keadaan. Susah bunga, maksiat karo taat ini tak. Lek aku pas maksiat tak tobatane, lek aku pas tak balekne, lek aku pas nikmat tak syukurane, lek aku pas nek musibah tak sabarane. Anggere papat kuwi sampean lakoni tenan ya baru dipikirkan. Aja golek napa nek. Lha pun karo tenan. Iku. Wadi, lah ini sebenarnya yang dicari banyak orang. Kenapa? Ini suasana yang begitu tadi. Apa yang datang diterima, lalu dimaksimalkan manfaatnya berdasarkan perintahnya sebagai pijakan untuk berkhidmat dalam kehidupan yang dikaruniakan oleh Allah. Nah inilah wahadi utawi keadaan itu sa'adatun, kebahagiaan azimatun kang gede banget. Wa minnatun lan kanugrahan minallahi saking Allah Ta'ala liman kedue wong waliya kang nyenengi kang ngasihi hu ing sapa Allah hu ing man min ibadihi rupane saking pira-pira kawulane Allah. Jasimatun kang agung, anugerah sing agung banget. Iku nggih ngoten niku, duduk jutaane, duduk triliunane, duduk miliarane, tapi kemareman sing sampean tampa niku sakjane luwih larang timbang napa sing sampean angen-angen sing urung teko niku. Wong sing urung teko apa urung teko? Ya sing teko kuwi lho sakjane sing jelas teko. Sampeyan nek purun ngitung, alah ora ngentekno. Wis sampeyan pengen ngitung nikmat apa sing sakniki men sampeyan tampa, ora iso ngentekno sampeyan. Sakniki jenglek napa sing sampeyan rasakno secara fisik mon sampeyan preteli sitok-sitok apa dijoli rupiah wis pirang-pirang miliar. Ya, irung nyambekan isih normal, jantung berdetak masih normal. Monggo ora jantung niku kontrol tok mau 10 juta. Lha iku ora usah kontrol terus berdetak. Berarti iki 10 juta. Monggo nek 5 menit 10 juta itu entek dulu iki berarti akeh banget sing teko iki. Lah umpama kesehatane jantung kalau lagi detak ngoten tok ora sampai tindak. Rada diungkrek sithik volumene sithik ngoten. Dodo ampek kaya kok iki. Nggih lho. Dan untuk hilangnya ampek itu aku harus butuh ambulan, butuh wah wis reno-reno. Lah itu ora usah ambulan ora apa kok wis penak alhamdulillah. Terus hujan akhirnya mungkin sampean sugih banget. Dan nek wis sugih ngono krasa melarat ya keliru. Belum sugih ra karuan. Lha kok kita lho dikandani. Lah kok butuh duit, lha kok wong sugih kudu duit. Dan nek kowe ngukure sugih butuh duit berarti lak gak sida sugih. Wong duit engko isih butuh nggo tuku. Monggo wong tuku butuh sing dodol. Berarti kowe lak disiksa karo sing dodol. Lah sing dodol mau dodol arep apa? Nganu, yo aku lesu. Ya kenapa? Niku betul sampean kula tuku ora tak dol. Piye ya, Cak? Ya kalah sampean. Ya ta? Wah, duit-duit aja bangga-banggaannya. Bisa karo to, wis duit aku kok. Lho aja ningo dia gentet ta. Ya sakar kok wis duwe barang aku kok. Wis kowe tak anu, tak kongkon napa? Nukan. Bisa karo to wong, nukan sing duwe aku kok. Kowe duit-duit ya kono duitmu kok nglepo dhewe. Duitmu kon musuh pasar dhewe. Aku mau, ngono piye? Karena akhlake sampean ora apik, akhire ngongkon wong ora enek gelem. Padahal sampean duwe sak tumpuk. Upama sampean iso meksa wong mesti akhlak sampean elek. Terus meksa kok nggih, jenenge meksa kan mesti elek. Niku akibatnya sing sampean peksa niku ya cangkeme bosok entek. Nggih to, katane pecek ngoten. Ya bener ambek tandang nek kok cetok. Angri nasib kok ngene-ngene ngoten. Nggih niku krana napa? Karena mboten oleh niku wae kemareman.
Padahal kemareman itu luwih larang timbang penyebabnya kemareman iki. Ki sama nyekel duit 1 triliun 2 triliun yo urung karo anek marem. Tapi lek wis nampa marem jelas ora 1 triliun pun wis marem. Ya, untuk membeli mata sama harus punya uang 100 juta, 50 juta. Tapi kalau gak usah 100 juta mata sudah ada mau apa? Lah yo pun jelas sugih banget. Nek diunggahno didukno. Iya ya. Iya kandhane iya kok. Tapi yo kok yo umat nah. Normalnya sing kudu mau ngurungokno, sing tukang ngaji sing ngoceh yo ngono tunggale. Kala dawa sapa Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niki nek mboten salah putune Umar bin Khattab tapi lewat putra putri. Putra putrine si Umar bin Khattab niku enggak ada putra, enggak ada putri malih, terus putrine niku digarwa Abdul Aziz niku Bani Umayyah, terus enggak ada putra malih niki Umar bin Abdul Aziz. Jenenge nggih Umar. Duwine sih wong dadi khalifah iso 21 bulan. 29 bulan. Tapi hanya masa 29 bulan itu bayangno wong wedok niku lek lunga king Irak, king Baghdad, dugi Mekah, dugi Madinah niku mboten enten sing dikuwatiri apa disendal kalune apa mboten enten. Aman tentrem. Garwane niku sakderenge dados khalifah garwane niku asal hadiah king palike. Yang Baitul Mal itu bulang kalung galian macam-macam. Sekali Abdul Umar bin Abdul Aziz jadi khalifah, niku diberadati, ayo lebokno ning Baitul Mal kabeh, ora enek. Sampai digambarne keadilan ini. Lek enek tamu ditakoki iki urusan negara apa urusan pribadi. Lah urusan pribadi lampune dipateni. Mergo iki lampu negara. Lah urusan negara lampune disumat. Kalau ngono iku sing tuku negara. Saiki nek pejabat ngono lak ganteng rakyate. Sing ora kumanane pengen KKN. Ora melok duwe negara pengen melok manfaatno. Nggih to? Ora kok duwe alasan pengen jarah terus padha ae to. Iki alase sapa? Nek takon alase negara. Lah negara ku sapa wong akeh. Wong akeh iku sapa? Ya aku iki termasuk tapi lah ora melok kabeh. Terus gue punya sembedek, lagi alasku, terus sebagian itu sisi itu sama nih sembedek. Jadi ngono yo rasa jarah toh, kepenaan pak lah, itu pun kakak yang mengikuti. Ya kan, gua nak sing tanggung jawab dia di hadapan Allah. Tapi lek kau malam-malam rusak, aku jenis gue kena merek pengurusak. Nah, gue tanggung jawab dhewe lah terus putumu, buyutmu sampeyan ora oman kayu, mergo saiki mbok jarai ngono kuwi terus. Pakai istilah itu mau banjir gak terkendali macam-macam. Itu jenenge tusidu. Mulane wong ngrusak mesti rugi. Senajan sing mbok rusak kae wong. Iku ternyata akhirnya kok malah rugi. Dan niku mendilah kok. Wa yusiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Wis gak kuwe. Merusak terus bumi mesti wong sing merusak niku rugi. Bon niku ceritane Umar bin Abdul Aziz. Terus pun dijauhe dalam hal nampa peparinge Allah. Asbahtu isu-isuan saka ingsun wa mali lan ora ana iku li kedue ingsun apa sururun kebenahan illa fi mawaqil qadari kejaba ing dalem pira-pira nggon tumibane takdir. Kebuan sing maremno atiku yaiku kedadian-kedadian takdir kuwi aku paling marem. Liyane takdir aku gak marem. Jadi lek sing kepingin aku ora seneng. Tapi lek aku wis gak kepingin kok dadi lha iki baru aku marem. Iya, aku gak kepingin kok dadi lha aku marem. Aku kok kepingin keturutan malah bingung aku. Sing kepingin iku mengaku apa Gusti Allah. Ngoten nek kan. Nek cara kula nggih mboten nggih marem iku lek aku karep terus Gusti Allah nuruti cocok.
Nah niku cocok ngoten niku. Nek si Umar bin Abdul Aziz mboten. Aku paling seneng kuwi lek blas aku pas ora duwe karep ning kedadian apa-apa dadi bareng-bareng. Wa qala an dawu sapa Abu Utsman ya Abu Utsman radhiyallahu taala anhu mundu arba'ina sanatan awet saking mangsane 40 tahun ma aqama ora manggoaken ni ing ingsun sapa Gusti Allah dipanggokno fi halin dalam keadaan pakar itu mongko banjur sengit sapa ingsun wae hal kuwi ora tau ngono kuwi wala naqalan orang mindah sapa Gusti Allah ni ing ingsun dipindah ila ghairi maring liyane hal fasahatu mongko banjur geting sapa ingsun ku ing ghairahu. Aku ora tahu kok Gusti Allah nibakne apa-apa ning aku gelo aku sengit gak tahu sebalike upama aku pas seneng terus moro-moro karo Gusti Allah dipindah kok aku sengit ya ora yes dipindah ya berarti sing paling apik manfaat apa upama gak dipindah ya tak lakoni penak ya gitu nah itu diomongna mek pirang kecap pirang detik entuk tapi wah niku perjuangan ngoten niku gak latihan suwi dangu. Nah niki teruse muga-muga setengah jam niki cukup ceritane dawa. Ceritane dawa. Wa min amlahima lan iku setengah saking luweh indah-indahe barang. Roa itu kang ningali sapa ingsun bihadal makna ing dalem iki pengertiane soal napa gofil kali akil. Alazi utawi ana cerita zakaro kang nyeritakno kang nutur ing lazi cerita sapa al muallifu ya muallif Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah taala wa malan barang ya kang wajib apa an yahwa arep yen to niru alang misali ing atase sepadane ya napa lazi cerita niki harus ditiru. Sapa sing niru kullu alimin saben-saben wong sing pinter mutasawwifin kang ngaku-ngaku bertasawuf. Wong pinter sing bertasawuf kudune iso niru cerita sing arep disebut niki. Maya rupane cerita zakaro kang nutur ing masapa Syekh Abdul Qasim. Syekh Abdul Qasim Abdurrahman As-Saqli, Syekh Abdul Qasim Abdurrahman As-Saqli enten sing maca As-Saqli radhiyallahu taala anhu fi kitabnya dalam kitab Syekh As-Saqli kitab napa Sifatul Auliya wa Maratibu Ahwalil Asfiya jenenge kitabnya sampeyan golek iki sing duwe simpenane ngene Mbah Bae kalau nek kitab buku teng lemari nang Bae nek judule ngeten iki mengke sampean ternegen kula nyileh Sifatul Auliya wa Maratibu Ahwalil Asfiya niku jenenge kitab sifate para wali lan menapa urut-urute keadaane para-para orang yang dipilih Gusti Allah. Bisa nabi kelawan sanate si As-Saqli ila Ayyub bin Bishr At-Taliqani temeka maring Kiai Ayyub bin Bishr At-Taliqani. Terus mung dijawab ngaten. Kala dawuh sapa As-Saqli hadasana rajulun hadasan nyeritani nak ingsun sapa rajulun lanang min asabina saking pira-pira kanca kita kok As-Saqli to kala dawuh sapa Ayyub bin Bishr ngoten kala dawuh sapa Ayyub bin Bishr dawuh hadasan nyeritani nak ingsun sapa rajulun lanang min asabina saking pira-pira kanca ingsun kala dawuh sapa rajul sing cerita rajul wong lanang niku wau dawuh ngeten ra'aitu rajulan ra'aitu ningali sapa ingsun rajulane wong lanang tak tingali fi marajid dibaji apa iki marajid dibaji ing dalem tanah marajid dibaj jenenge desa aku tau mlebu ning desa jenenge marajid dibaj betul wong lanang laisa kang ora ana iku mau sertane rajul wong lanang mau apa saeun suci-wiji
Padha wong lanang mung kuwi gak nganggo apa-apa lan ora duwe apa-apa. Padahal aku mongko nyedhek sapa ingsun minul saking rajul. Assalam tu mongko uluk salam sapa ingsun alaihi ing atase rajul. Farodda mongko jawab sapa rajul alaihi ing atase ingsun assalamu ing salam. Tak keteki tak uluki salam, dhek bales uluk salam. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun yarhamukallah. Yarhamu muga-muga melasi ka ing sira ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah. Aina turi. Aina badhe wonten pundi turi ngarepaken sampean. Di sana jenengan iki badhe teng pundi? Kala jawab sapa rajul ma'adri. Kirangan ya, juga badhe teng pundi kula niki. Cara wong Jombang kirangan. Cara mriki napa? Duka badhe teng pundi mboten ngerti kula. Kultu ngucap sapa ingsun. Terus pundi ta jenengan iku jawab kok aneh. Hal ra'aita. Ana tau ningali sampeyan ahad dene wong suci. Yuri duka ngarepaken sapa ahad makanan ing suci panggonan kok terus layat dhewe banjur ora ngerti sapa ahad aina ing dia dahu bakal lunga sapa ahad. Sampeyan jawab ngoten niku sampeyan pikir ta. Mosok enten tiyang badhe teng pundi kok mboten ngerti ngoten kok. Terus di zaman itu sudah pundi. Napa tau tumon sampeyan enten. Lelungan kok ditakoki badhe teng pundi duka terus piye. Bakal monggo jawab sapa sirajul nggih maaf nggih nate ningali kula nggih termasuk kula niki maaf ana wahidu maaf nggih ana utahe kula niku wahidun wong siji sing modele ngoten niku kula niku mboten tau ngerti kula niku ajeng lunga teng pundi mboten tau ngerti tapi rumah kula niku kula bunga terus bakul tuh ya mbon upama sampean mboten ngerti mungkin lungane badhe teng pundi minimal wong niku lak duwe sejo duwe niat bakul tuh mongko ngucap sapa ingsun fa aina tanwi cara keniatan sampean ngoten pol-polane pol mungkin mandeke badhe teng pundi nek soal ajenge teng iki sakniki teng pundi mboten ngerti pancen tapi cara uli-uliane mangke badhe teng pundi Fa'aina tanwi maka ing pundi tanwi niat panjenengan kala jawab sapa si rajul ila Makkah ta mare Makkah kula badhe teng Makkah kultu ngucap sapa ingsun lha nggih sampean iki wis pundi ta sampean niat teng Makkah tapi sampean mboten ngerti ajeng lunga teng pundi maksudnya niku pancen adoh jarake tebih kados ngene jenengan aja nang Jakarta ya. Kan Blitar Jakarta tebih terus sampean sik teng mriki niki mengke ajeng teng Kediri napa ajeng teng Tulungagung. Mergo lek teng Kediri mungkin terus Nganjuk, Saruban, ngoten nggih. Ajeng teng Tulungagung kan mungkin terus Trenggalek, Ponorogo, terus kan ngoten jagat. Sakniki ditakoki. Lah nek wong genah ajeng teng Mekah, tapi sampean kok mboten purun nentokno liwat pundi. Nggih. Tanwi ana to niat sampean maka ta ing Mekah tapi walata bulan mboten ngerti sampean aina wonten ing pundi tazhabu badhe kesah sampean. Kala jawab sapa rajul nah nggih ngoten niku boten sampean kok ngangeli to jawabane sampean niku mesti duwe rahasia mesti sampean niku tau duwe pengalaman sing boten menaki utawa mungkin pengalaman sing nyenengno sing mungkin sampean tau ketatalan apa sehingga sampean tak iki ngati-ati lan jawab boten tau ceplos sak napa entene. Nggih pancen ngoten. Soale ngoten. Wadzalika uta mengkono-mengkono sebab kula gak tau gelem bedhek badhe teng pundi. Iku ane sak temene kula niku kamarrotan pirang-pirang ambalan. Pun bolak-balik aratu ngarepno sapa kula an azhaba ing yen to lunga sapa kula ila Makkah mare Makkah
tapi fayarudda moko balekaken maneh sapa Gusti Allah ni ing kula dibalane la Tarsus maring kota Tarsus. Kula niku ajeng niat tinggal Tarsus nang Mekah niku kalih Gusti Allah dibalekno nang teng Tarsus. Wa kamaratan lan bolak-balik pirang-pirang ambalan arep ngarepno sapa kula ngarepaken ada bagian to lunga sapa kula ila Tarsus teng Tarsus. Sarene kula niku pun enggek timbang ngandene Mekah balik Tarsus. Mekah balik. Akhire terus kula niat alah wis ning Tarsus ae. Lha ngoten iku terus fayarudda mongko balekaken sapa Allah niku kula dibalekno ila abadan teng abadan. Nek kula pengen teng Tarsus kali Allah ditibakne teng abadan. Mulane lek niat, wah teng Mekah tapi kula mboten ngerti. Paniati monggo ta niat kula niku ila Makkah mare Mekah ning wala adulan mboten ngerti sapa kula. Dan iki model lakon kok kaya ngoten terus. Urip sampeyan terus pundi? Nek model ngoten terus pamin aina almas. Kultu ngucap sapa ingsun sinten niku? Ingsun rajulun min asabina. Ingsun santrine Bishr at-Tariqani niku wau. Pamin aina almas. Pamin aina mongko niku saking pundi almas utawi kehidupan panjenengan, pangupa jiwane kang pundi, cara biaya hidup kang pundi, ajeng teng Mekah tapi lunga ora jelas, tak tiba-tibane mboten genah. Terus cara tatanan urip sampeyan terus pundi? Kala jawab sapa si rajul ra adri. Mboten ngerti kula. Kula niku jan mboten nate ngerti. Kula niku mengke mangane napa, lan nganu napa mboten ngerti. Terus kula mengke film teng pundi nggih mboten ngerti. Mboten ngerti kula. Ngoten terus si rajul niku. Pon. Kultu matur sapa kula. Akhirni bi asbabillah. Akhir mungkin ceritane sampean ning ing kula bi asbabillah kelawan sebab mengkono-mengkono keputusan sampean. Kok sampai kok sampean putus ora ngerti itu sebabnya napa? Kala jawab sapa rajul. Min khaitu yuridu yujayyuni maratan. Wa yusbiuni maratan. Wa yukrimuni maratan. Wa yuhinuni maratan. Wa maratan yaqulu lima lawatil ardi azhadu minka wa maratan yaqulu li antalisun. Maka ini ngeten lho Pak. Pengalaman kula niku kathah. Gusti Allah niku lek ngersakne napa-napa niku jan sak karepe dhewe Gusti Allah niku. Boten min khaifu saking dinggan yurid ngersakaken sapa Allah. Kadang-kadang itu ngersakaken mujayiu ngeluwe akan dadekno lesu dadekno luwe sapa Allah ning kula marokan ing suci ambalan. Suatu ketika kula niku digawe lesu kali Allah. Golek panganan niku mboten oleh-oleh. Tapi wa yusbiuni lan suatu ketika marekaken sapa Allah ning kula marotan suci ambalan. Wa yukrimuni lan mulyaken sapa Allah ning kula marotan ing dalem suci ambalan. Wa yuhinu lan ngino sapa Allah ning kula marotan suci ambalan. Wa marotan lan dalem suci ambalan yakulu dawuh sapa Allah li dumateng kula liwat wong akeh. Dawuh Allah tapi liwat cangkeme wong akeh. Ma'ala wajhil ardi azhatu munka. Ma'ala wajhil ardi ora ana niku ala wajhil ardi ngatasé dhuwure bumi sapa sing ora ana azhatu wong kang luwih zuhud mingkat timbang sampean. Kala-kala niku wong nek alok teng kula nggih ngoten. Bon pokoke sak donya niki wong paling zuhud paling sopane sampean Pak. Kala-kala diuleni ngoten. Tapi suatu ketika wa marotan lan dalem siji ambalan yakulu dawuh sapa lali dumateng kula liwat cangkeme wong-wong. Dawuh piye? Anta lisun. Anta utawi sira iku lisun maling, yajingan kowe ya. Suatu ketika dia munduk-munduk, tangan kula dicucuk. Suatu ketika kula dikamplengi dianggap nyolong sandal. Wa maratan, lan dalam suci dina yunawimu nuroaken sapa Allah ni ing kula alal firasi ing atase kasur sing empuk. Wa yutimulan paling panganan sapa Allah ni ing kula atiba ingkang enak. Wa yudahinulan paring lenga sapa Allah roksi ing sirah kula.
wa yukhilu lan nyelai mari celak sapa Allah aini ing mripat kula mulya penak sembarang enek dicelaki disuguhi lenga kon lenganan ganteng dipacaki gawe panganan enak turune kasur empuk tapi wa marrotan lan suci ketika yatrudu ngusir sapa Allah ing kula atur daing pengusiran al-anifa kan regetaken wala yunawimu lan orang nuru akan sapa Allah ni ing kula illa ing dan nawawis kejaba ana ing sandinge bom Cina. Suatu ketika kula niku nggih monggo-monggo iki saring kemawon istirahat terus kasure siap pangan enak. Kala-kala diusir. Wah turu kene, akhire kula turu ning bom Cina. Kultu matur sapa ingsun ya rahmukallah. Saman kok muni ngelokak ngelakokno karep ora karep sing saman maksud karep niku sinten to? Ya rahmukallah, ya rahmukum lasikae sampean sapa Gusti Allah man ya palu dalika digajane sing memperlakukan sampean ngoten kok tega-tegane niku sinten ndak jane. Mergo lek wong Arab kan ngomongnya mboten Allah sakit niku diwaca dirujuki Allah. Lek wonge wau dawuh sing asli ora enek lafal Allah e. Lah nggih nek pas karep kula niku nggih mulya pas karep ino pas karep dikampur wong pas karep niku diturokno pas karep niku diusir teng bom Cina terus ditakoni mboten jane sing memperlakukan sampean ngoten niku sinten kala jawab sapa rajul Allahu azza wa jalla Allah Gusti Allah azza wa jalla iki Gusti Allah dhewe dene nglakokno kula ngoten oh tenan kala dawuh sapa si rajul falqadi fi bahrin fal komong nibaken sapa Allah ni ing kula ditibakno fi bahrin dalam segara kultu ngucap sapa kula fasirli yarhamukallah kaifa hadza mboten jane sampean cerita semono dawane niku karep udes pundi kok sampean gendahane kok men diceritakno kala-kala turu penak kala-kala turu ning bojone larah-lare terus diceritane kok sampean ngoten niku pasir mungkin jelasne panjenengan li kedue kula yarhamukallah mugi melasi sapa Allah kaing panjenengan kaifa hadza kaifa kaya napa hadza utawi niki cerita ngeten lho Mas ceritane kala jauh sapa rajul ana rajulun ana utawi kula niku rajulun wong lanang asiruna hari kan dadi tahanane rina kula niku lek awan kula niku tertahan oleh waktu siang kaya wong tertahanan tapi fa'aina majannal lailu bitu fa'aina mongko ing endine panggonan jinna wis teka apa alailu wengi bitu nggih turu nginep sapa kula pokoke nek rina kula sak tiba-tibane teng pundi nggih niku sing kula tandani lek bengi mengke kula teng pundi nggih niku sing kula turoni dan mboten ora duwe KTP ora usul KTP barang usul ora enek baru bermayawi mongko kadang-kadang ngungsekaken ing kula apa alai luweng diungsekno ila koryatin marang siji desa suatu ketika kula niku mlebu teng desa pun bengi cara sakniki napa wong kabur kanginan Faidana zoro mongko tekalane ningali ilaya maring ingsun maring kula sapa ahluha penduduk desa wau kala ngucap sapa bakduhum setengah penduduk libatin maring setengah kula niku nate suatu wengi mlebu teng desa mriku mlebu niku lho ngliwati gerdu niku wonten gerdu niku wis do bisik-bisik siji kali sijine do omong-omongan hadza risus maling iki hadza utawi lanang kulisun maling la tadau aja ngejarno sapa sira hadza iki rajul ya abi khalif bisa ngungsi sapa hadza alailata ing dalem iki wengi badil qaryati ing dalem iki Korea iki desa iki maling aja oleh mlebu desa kene bubrah iki
Terus akhirnya aku nekat di masjid salat isya. Faida sholat itu mengkotot kalanya sholat sapa ingsun al-isya sholat isya al-akhirat kang akhir. Yadkhulu mongko banjur mlebu al-masjid ing masjid sapa rajulun wong lanang padahal aku tak turu. Wong aku sholat wiridan terus dinglune dikira turu. Lah kok enek wong mlebu masjid muni ngene, payakulu mongko ngucap sapa rajul, "Ya Naim, wong turu." Pak aku lu mongko jauh sapa salat baik nggih Pak. Waya kulo mongko ngucap sapa si rajul limaring ingsun bil anafi kelawan bengis. Lan niku karo bengis nyowong greng-greng. Men huna laisa laka ha huna maudhiun. Ngalih asune masjid kene. Ngati kok sira men huna saking kene panggonan. Laisa ora ana iku laka kedue sira. Ha huna ing dane kene panggonan apa maudhiun tempat berpijak untuk kamu. Harus keluar dari sini. Pak kulo mau ngucap sapa ingsun lalu maring rajul sing bengis mau. Nggih, nuntut nuwun kuban wa karomatan. Kuban kanthi demene ati wa karomatan lan ngurmati panjenengan. Nggih, terus jenengan kersane terus endi? Nek kula pengen medal kula tak medal. Cuma nggih menawi bareng kula tak tanglet. Terus kula terus kedah film teng pundi. Baina mongko ing pundi abitu nginep sapa kula alailata ing dalu niki lek mboten teng masjid iki terus teng pundi. Kaya kula mongko jawab sapa rajul sing bengis mau kharijal qarya. Ana ning jaba desa. Ngono. Nek pengen nginep ning jaba desa, kharijal qaryati nginep sira ing jaba desa indan nawawisi ana sandinge bong Cina. Lha ning bom Cina iku nek ana omah-omahan cukup turu kono aja turu ning masjid. Ora urung ngentekno sandal masjid iki. Pak kulo ngucap sapa ingsun na'am bakal matan. Na'am nggih bakal matan lan sungguh ini kemuliaan. Layaku mboten wonten niku kedue kula napa makwan nggon si ila indan nawawis kejaba ana sandinge bom Cina. Dilo kalai apa yang dalam kono-kono kok terus ya ora. Udah ora pas disenggreng wong ora ketok wong mak niku. Oh iki sing nyenggreng bos. Bos apa ya sing ngekek urip aku sing nekakwan rene sing metokno wong memang ya Gusti Allah. Jadi pancen aku dipetepno suasana ngene iki. Tak nikmatane wae. Uban wa karomatan niku mau sakjane ora kok ngurmati wonge, ngurmati Gusti Allah e ngono. Wonge ben marem ora apa-apa lah. Terus bangsa esuk dan faida asbahtu mongko kalane wis isu-isuan sapa ingsun sirtu terus mlaku sapa ingsun. Bariku terus mlaku sak mlaku-mlakune. Fayawi mongko ngumusaken ing ingsun apa alailu wengi dungsekno ilakuriyate maring desa liyane neh. Faida ro'ani mongko kalane ningaline ing ingsun sapa ahli penduduk Korea kala ngucap sapa bakdung setengah penduduk libatin maring setengahe. Dan suatu ketika mlebu desa liyane terus dilalah ketok ning kono kuwi enek sing bisik-bisik. Iki aku pengen tahu iki. Iki biyen lah nganu iki kancane Mbah Yai Hamid iki. Dan cara-cara sakniki ngoten. Iki wali lho iki. Wali iki kancane mondok Mbah Yai Hamid iki. Jarine bapakku ngono. Aku turu wong pancen tau jagongan gayeng karo Mbah Yai Hamid. Ngoten iki. Jadi bisik-bisik tapi ngrasani apik. Lah sing mau oh iki maling. Sing sakniki mboten. Patwaroda teman-teman wis teko alaikum ing atase sira kabeh. Alailata yang dalem wengi iki sapa rajulun wong lanang zaidun kang zuhud, khairun kang bagus, fadilun kang mulya. Kanca-kanca awak dhewe iki bejo kemayangan bengi iki disane dhewe ketekan tamu sing mulya. Ora ndur bisa ketekan mulya kaya iki. Ngoten niku siji-sijine do omong-omongan ngoten. Kaya kulo mongko banjur ngucap sapa haza wong iki siji muni ngene endi ya bitu manu Gus dengan sare dengan kula endi ana sanding kula ya bitu nginep sapa rajul
Iku pokoke engko nek bar salat ning masjid kudu nginep ning omahku. Ngono sing si omah ning omahku wae, sing siji niku lho. Wa yaqulu lan ngucap sapa hadza sing sijine neh indi ya bitu. Indi ana samping ingsun ya bitu nginep sapa rajul. Pokoke iku bisa iku kudu nginep ning omahku, sing ora ning omahku wae. Sing ora ning omahku wae. Aku yo pengen oleh barokah ngoten. Royokan nginepno. Faida salat itu mongko tekalane. Salat sapa ingsun al-isya ing salat nisa. Al-akhirat kang akhir. Bayakulu mongko banjur ngucap. Sapa rajulun wong lanang minhum saking penduduk desa. Kum bina ilal baiti. Sampun rampung Gus lek salat. Oh nggih nggih. Nek ngoten monggo pinarak dengan kula. Kum ngadeka panjenengan bina bareng kula ilal baiti teng griya. Monggo sampun siap monggo lek badhe dahar. Niku mun kula belana wedhus sate gumbe. Pak Guru monggo ngucap sapa ingsun na'am nggih nggih hubban wa karomatan. Hubban dengan senang hati wa karomatan dan dengan penuh penghormatan. Pak Amdi monggo budal sapa ingsun mau sertane rajul ilal manzili ning omahe. Bayakti mongko nyuguhi sapa rajul ing ingsun nyuguhi bit ta'am lan panganan at-thayyib kang enak. Yudahinu lan ngelengani maksudnya diberi alat-alat masak sing komplit. Wa yudahinu lan ngelengani sapa rajul roksi ing sirah ingsun wa yukahilu lan nyelai ngekeki celak sapa rajul aini ing mripat ingsun. Bayati lan banjur gawakno sapa rajul ing ingsun bil firasi kelawan lemek alayine kang empuk. Kayunawi mongko nuruhaken sapa rajul ing ingsun alayi ing atase firas. Wala yata'ulan ora ninggal sapa rajul sayan ing siji-wiji menawa beri saking kebagusan illa fa'ala kejaba mesti agawe sapa rajul hu ing sayan minal birri bi kelawan ingsun hatta usbiha sehingga esuk-esuk sapa ingsun seluruh fasilitas malam itu diberikan semua pada saya. Niki anu Gus, niki lek badhe anu dalu badhe wudu niki sesinipun, dan niki wesinipun, dan niki pun enten anu niki mengke lek badhe anu niki minyake, niki anu pun monggo pun disekecake pun. Nggih, sing penting jenengan dongake mugi-mugi kula asal manfaat barokah. Walian karo sing ning Bong Cina mau. Pada hali pada mengkotawi iki keadaan niku khali tingkah kula ma'asayyidi serta Gusti ing kula maksudnya Gusti Allah. Fakultu mongko jawab sapa ingsun rahimakallah muga-muga melasi sapa Allah ning ingsun mata kapan kudira ditakdir qadara nakdiraken sapa Allah laka kedue sira antat khulayan to mlebu sira bardata ing bardat fa inna manzili fi maudhi'i kadza wa kadza kula dungakno Gus sampean muga-muga sampean iso dugi bardat mungkin lek mun dugi bardat mampir teng griya kula alamate omah kula mriko jalan nika nomor sak menten RT sak menten mata qadara mata ing kapan qadara nakdiraken sapa Allah laka kedue sira nakdiraken anta dhulah ento mlebu sira bardata bardat fa inna manjili mongko satemene nggon kula omah kula niku ki maudhi kada ing panggonan kene wa kada lan jalan mengkene. Nah, padahal iki ceritane sik dawa wektune wis entek. Iya lek pengen krungu sesuk dirungokno nek. Lah iki pancen ceritane dawa saestu. Nggih, iki sing cerita cuplukane wae saged ditiru nggih. Tegese napa mawon sak tiba-tiba di Gusti Allah nibakne dimaksimalne, dimanfaatne, disyukuri. Lek saged ngoten tentrem tenan urip niku los. Monggo kita tutup kan itu masakan Al-Fatihah. Salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ya jama'a alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.